Beh, Mas mendino tangisu nyepakno bakulan kagak melarat ae. Sabar to, Di. Kabeh ki enak wayahe. Tempe, tempe. Tempe, tempe. Pak Lek, tempe. Wah, enak bakul tempe. Wah, besok-besok mangan sambal tempe mbek kemangi mantep iki. Pintenan iki lek tempene setunggal? 3.000 mawon, Pun. Oh, kula setunggal. Kula kalih mawon, Lek. Mangke badhe masak apa, Mbak? Badine masak sambal kemangi. Oh ya ki rame-rame. Wong melarat beda ya, titik-titik heboh. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Nyah mene lagi mulai jane kerjamu apa? Terima aku kerja bakul tempe. Astagfirullah, Dek. Aku lagi tas meneh kerja. Boleh disambut sing apik kok malah diseneni. Ya wis ndados kono. Ya, kopine. Suwon ya, Dek. Bapak, sesuk dina terakhir bayar SPP. Tak gak ndang dibayar, aku gak iso melu ujian. Pak, aku njaluk duite nggih modif motorku koyo arek-arek iki lho, Pak, apik-apik. Wes kerja ning Kalimantan Mas bakulan tempe ra ngasilke berai awak loro kabeh. Ayo, delok iki, kebutuhane udah akeh. Gung blonjone. Walah, Pak, ini ku urip kere terus yo kesel. Sabar. Bapak bakal usaha gak kabeh. Bakal jamin anak bojone bapak lan mas ora urip kekurangan. Mas, aku titip pangalan bojoku ya. Jogone aku tak bal kerja Kalimantan sih. Yo bakal tak jogo Sekalian iki Mas elek bojone iki. Yo, boleh gimana ya, Bro? Tadi ya Pak, tapi nggak leset, terus lancar rezeki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, wonten apa nggih, Pak? Napa bener niki griyane Pak Wildan? Nggih, leres. Kula datang mriki badhe ngeteraken surat keterangan atas nama Bapak Wildan. Bapak Wildan mengalami kecelakaan lan meninggal dunia teng TKP. Mas Wildan. Ini apa iki? Oh, Lah, bapak rasa kani apa-apa, mati bareng. Ngrempete urip ae. Nyawa yamu. Kerlur. Nyawa yamu. Yon,
Tuh, aku neh iki. Alah, ini ki percuma aku menang totoan. Karena sing diopeni. Lah iki adikku rondo anak loro ya. Gelem apa piye? Lah kene yang tak rabine, selagi disian Dion. Sorry ya, Bro. Gue nggak minat rodo anak loro. Gelem gue sing cik blus. Assalamualaikum. Action. Waalaikumsalam. Monggo Pinara. Iki lho Dik tak kenal no. Bocah Dik Joko, dantek wedhus, omahe gedhong. Gue ganteng bocah. Tujuan kowe arep tak rabekno karo kowe. Piye, Mbak? Gelem ora karo aku? Tak jamin uripmu mulya, apa wae sing mbok pengini tak tukokne. Nggih kula purun-purun mawon, tapi kula gadah yoga kalih. Napa sampeyan purun nampi? Nggih, Mbak, kula saged nampi jenengan. Jumene sampean, wong anak-anake sampean lho tak rumati wingko. Nggih kula purun-purun mawon lak ngonten iki. Asri rinangga ing awang-awang banyak seni rasa Penak ya saiki wesan. Akhire iso rapi karo ganti wedhus. Bocah gue ganteng kan. Nggih Mas. Piye, Dik? Omahe wis gawe kandhang wedhus to? Heh Mas, muga ae betah ning kene ya dhewe. Gak kayak biyen bu, rapi karo Mas Salim. Uripe mulya, duwe gak koyo dhisik sengsara terus. Kabeh Buden, gak oleh ngono. Nek ana bapak awakmu gak enak ning dunya iki. Heh wis aja tukaran. Mulai saiki aja nyeluk Mas, tapi nyeluk ayah ya. Ya, Nduk. Oke. Wis ora kurang, musuhnya tak kene neh. Sampun ya, sampun iki mawon cukup. 1 stok tambahin neh pokok ya. Ya. Ini lumayan. Semono wis cukup lho, Le. Wis, ndak. Alhamdulillah, saiki aku wis ra mikir sesuk arep mangan apa. Mergo enek sing ngopeni aku karo anak-anakku. Biyo, rong anak setahun mosok wis rabine. Ya nggih to, Bu. Kok yo tega men. Ninggal bojoku ngenek setahun wis rabine. Menak ya saiki omahe gedongan dibangun bojo anyare, montore mak anake wis jojis tenan anak. Gak ndek duit gak usah mikir saiki. Nggih, alhamdulillah, Bu. Aku sugih. Coba gendeng kowe. Dek. Ki lho bojomu. Astagfirullah, suara apa kayak kon jobo bengok-bengok. Lho, apa iki iso kaya ngene? Ki lho bojomu kemendemen ki mau. Sik tak lebok ning kamar sik. Gimana lebokno? Kenapa ki kok rame-rame? Kowe mbirin jane bar kondi mulai sekolah jam piro lagi mulai? Walah jenenge arek enom bu, mosok dolen ae ra oleh. Piye mengayam mabuk jenenge bojo enom. Mabuk ayo gak apa-apa. Terus bapak dhisik ngrepoti wis mati kok ngrepoti dhisik uripe. Wes cukup, aku tak ngurusi bapakmu sik. Ya wis tak balik kamar sik aku.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa bener nggih niki griyane Bapak Alif? Nggih leres, kula bojone wonten apa nggih, Mbak? Kula saking bank niki badhe nagih utange Bapak Alif 900 juta, Bu. Niki kula dateng mriki badhe tanglet kira-kira badhe nyicil napa lunas nggih? Assalamualaikum, Dik. Delok sapa ki? Kowe nggih olah opone jane Mas nganti utang 900 juta, he? Aku utangi ge ngabi kowe karo bangun rumah kandangmu iki lho. Dadi apik koyo ngene. Piye maksudmu? Jare wis wong sugih blantek wedhus. Berarti wis selama iki guru ndek aku. Assalamualaikum, Dek. Omahe kok malah apik men, Dek. Sampai renovasi. Sampai tak hubungi gak tau bales. Terus ana apa iki kok rame-rame? Mas Wildan. Bapak. Aduh rek, urip kucing rumah tenan. Dah. Opo iki? Jarine bojomu wis mati. Pas apen lunga menyang Kalimantan. Iki sapa, Dek? Kok omong aku wis mati? Jelasno, Dek, iki sapa? Anu Mas kan sing ngabarne polisi. Jadi sampean wis mati pas lunga ning Kalimantan guru-guru kecelakaan bis. Makane kuwi aku rabi karo Mas Alif. Iki to, Dek, polisi nih. Wong iki salah alamat, Dek. Aku kemo sempet di kantor polisi teko omahmu. Tak kira sampean ki pindah karo anak-anak. Bapak bae renovasi omah. Ngapunten Ibu Anggista, kula salah maringi info soal kematian Bapak Wildan. Tibae kula salah alamat. Bapak Wildan Santoso niku bojonipun Ibu Delpi, sanes Bapak Wildan iki. Wis cukup dramane urusane keluargamu dhewe. Tapi masalah utang ki piye sidane? Milih di penjara apa dibayar? Kon kula mboten sanggup, Mbak, nek kan bayar utange. Kon jenengan penjara kenawan. Kok tiga to dhewe nyang aku. Alah wis rasa kaya ngomong. Ayo. Kok tego bener e? Kok tego men?